Aku kuwi men po plus ya, Jum. Aku ki nek men ki jarak jauh ora ketok, nek plus jarak dekat ketek ora men ora plus iki. Pembagian po perkalian kita iki. Ora cetok. Nah, iki kowe entuk undangan saka iki surat saka kelurahan. Kowe kon gawe tumpeng dienggo peresmian atau pembukaan lomba desa. Mergo desane kene iki dadi desa wisata lho. Contohnya ini sudah rawuh, kita tak takon sih ya. Ini kok penonton pun saking pundi? Tepuk tangan. Kriwi aneh. Kerikilan Sari Harjo Ngaglik Sleman. Tepuk tangan. Tepuk tangan. Seru kabeh. Paling seru iki lho. Sapa to? Mbak Anum. Oh, Mbak Anum. Wis seru dhewe. Wis senenge bakso krikil. Matur. Bakal rame wong desa wisata iki iso mendatangkan tamu saka luar kota, luar negeri do teko ning desane dhewe iki. Nek babakan gawe tumpeng. Tenan sing apik lho tumpenge lho. Kecil. Oh, iso apa? Iso biyen aku ajar nang ngene Mbak Anum. Wo. Oh. Malah gawe tumpeng Mbak Anum karo aku saiki ape aku. Mbak Anum kan biyen cetakane dudu kukusan kok. Lha opo? Cetakane rantang dadi kuntunge kok ngene. Ya ora apa-apa, sing penting kowe diajari Mbak Anum terus iso gawe tumpeng. Iso gawe tumpeng ning ngene Om. Piye? Aku ya digaweke lampu hias. Lampu. Tak nggo hias. Gerobakku. Bahane apa ora nggih bahan aku lampu hias. Salah bahane manut omis ben wae wong ya ora ana danane. Barang bekas ya. Ora apa-apa. Sesuk nganggo sandal tak nek lampu ngene. Ya ndak sandal. Sesuk tak deloke saka kene. Kok lampu hias dienggo oh kene dempleke kene iki ya. Oh ya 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 ya. Lampu hias sak bahane. Sak bahane. Terus kok aja lali gawe tumpeng lho kuwi. Sesuk blonjo sik ana. Ya. Nek ra lali lho. Lampu hias to. Lampu hias. Gampang wis. Ya ya ya. Kang ndi? Wah. Kang ndi? Kene, saka kene. Aku kok ngono. Oh to. Wah, edan. Wah, rambut. Rambutmu anyar. Anyar. Kowe kaya nyunggi trewelu ya ta ya. Iki kaya kaya sembatan kambing. Kaya keset ngono. Ora ono kok keset, kaya korden. Korden catering lho ngene iki sik ngene iki lho kowe kete. Ning rapopo sik penting gaul. Ya to, guys. Duduk, guys. Oh, ya, guys. Wes kok ngendi, guys? Kok kono, guys? Saka kono, guys. Wes adus urung adus. Wes, guys. Oh, ana ciduke ora, ciduk? Ada ciduknya, guys. Kebeneran kowe teko kene. Aku njeluk tulung kowe. Kok kowe ngerti to nek? Mesti ngerti. Aku iki sakdurunge wis ngerti sekroso kok. Wes nek arep tak butuhke. Ah, ana wong butuhke iki. Kowe kroso? Kroso. Contone kuping. Kowe kuping kiwa ki anggrek.
Iki wis mesin culiko iki elek iki. Oh nek nging? Nging ki wo. Oh. Tengen nging iki apik. Apik. Nggih kluthuk kluthuk kluthuk. Tandan ana tandane apa kuwi? Klebon laler. Wah padha aku lho. Berarti piye, Bi? Anggo liwat. Nging iki aku sok dirasani anggere sik kuping ki wong nging dirasani, Bu. Kuping tengen tau. Nguing nguing nguing. Apa kuwi? Ambulan liwat. Aku butuh tenagamu. Aku arep nulungi kowe. Wah, matur nuwun ya. Padha-padha. Kira-kira apa? Kowe kok ora wong urung ngerti kok. Lho, nging. Oh, nging. Aki dikongkon Jumintri. Kon gawe lah. Saiki melu ngene Jumintri to, kowe? Ora, Jumintri mau ketemu aku. Kok nggo kongkonan? Ora sisan pesen. Oh, pesen. Iki desane dhewe ra dadi tujuan wisata. Sok resmian kuwi. Butuh lampu hias ning kene iki lho. Kowe ra ahli sok manu nyekel setrum. Aduh, nyekel setrum to? Wis gampang. Aku ra iso bangsane ngrangkeng-rangkeng. Seni. Weh. Gawe lampu hias. Lampu hias. Hiasan lampu. Hiasan iso. Ayo padha wae to lampu hias hiasan lampu. Beda. Lampu hias. Hiasan lampu ya padha wae. Rumah makan, makan rumah oh beda ya? Beda kan? Rumah makan karo makan rumah. Beda, Guys. Iya, Guys. Oh. Tolong ya. Beres tak gawe. Iki lampu hias bahane. Bahane. Sak karepmu. Ah, kuwi mudah kuwi. Nganggo apa wae kena? Kena. Kena wae nggo bahan-bahan bekas iki wae tengen. Mergane ora ana danane. Dadi ra entuk dik kuwi. Ora entuk. Sedonging ora kuwi. Sik. Piye? Iki nggo apa nggo lomba apa? Nggo lomba kampung iki. Oh, nek nggo lomba ra apa-apa. Ora nggo nging. Ora kuwi. Kuwi yang dienggo masyarakat. Iya. Beda nek karo dienggo bisnis. Wah, kok sok bisnis gawe lampu bareng? Eh, hotel-hotel, rumah makan wis gaweke ya kowe. Ora kok gaweke lampu dienggo nang sawah kuwi lho. Dienggo. Ora yo jamu. Sapa ngerti kowe kreatif to? Wong kreatif kuwi sok gampang golek gawean. Oh, nek gawean kuwi gampang, lek angel kuwi golek duit. Nek gawean kowe gelem ngebaki kok langgonku kuwi gawean. Nang menghasilkan uang apa ora lho. Gampang. Pak Budi. Pak Budi piye? Budi Panuntun. Heeh. Mm-hmm. Kowe ngerti to? Ayo ngerti piye, Kak? Gawe ono gawean. Gawe napa? Jejeri gendul. Ora. Anyar ki. Wah, anyar kowe seneng aku kuwi. Jejeri gendul. Terus gendul dijejeri apa? Ora. Gendule siji kok punya. Kok siji? Siji. Ono gendul kowe jejeri, linggo jejeri. Wis ngono kuwi. Kira-kira seminggu ya. Nanti kowe kenal karo gendule kuwi. Oh, iya ya. Ayo sing sinau kuwi bakatmu dhewe passion. Kowe passionmu passion ngono passion. Passion. Ngerti? Passion ngerti ora? Passion book. Passion book. Passion book. Passion. Ah iya. Passion ku lho. Ayo passion iwak apa-apa kena tok pes iso. Passion. MOU ngerti ora? MOU. Ngerti. Apa kuwi? OMU ya. Oh, iki lampu rencanane kene. Wis bahane saanane. Ya kowe gawe iki colokane kene. Ana setrume iki? Coba nang. Mah. Nyoba setrum kok nyoba. Aku nek aku pengen barang aku darani ora lega. Heeh. Kur ke setrume kok. Oh, wis ya ngono wae. Engko ane iki. Ah ya wis rampung pesene kok. Heh? Wis rampung to aku pesen. Ya ora apa. Heh? Lah ya wis kok. Wis ra betah kok kowe. Ora aku sih. Tarasa ke susu nang kene. Awong karo kanca dhewe kok ke susu. Aku ngeterke undangan ngene. Aku ki ora njaluk bayar kok kerep lunga wae. Mengko ngombe-ngombe ronde apa? Hei, aku tugasne ora dudu dodol ronde. Lah ora ka. Aku ngeterke undangan gone sapa Jumitri tak terke. Kowe langsung ketemu. Wis to londrimu ra payu, kowe asah-asah ngene. Asah-asah. Cuci-cuci. Gelas nang di laundry. Kene to kaya semlange tak lamar kene. Aku nek kesuwen kowe iki paling ujung-ujunge ming, ndedet ora ngono kae. Alah, jajake ngisi. Kowe nek wong liya, ning nek nggo masyarakat, jangan dong. Kowe hari ini pengen jajake gampang. Opo? Karo aku. Piye? Kondo Mbak Anu jajake, Mbak. Lho. Ini orang yang tidak tahu malu. Tidak tahu diri. Malu karo Mbak Anu. Jajake. Ha terus piye? Ya kok jajake karo kok nyangoni. Apa
Boding Mbak. Nganggur apa-apa ana acara ming njaluk Mbak Anum. Wis dhewe. Lah sapa aku iki tugasku ngeterke undangan ya. Dino iku kudu rampung. Nang kono Mbak aku agak sayang ro kowe. Sesek gilani. Aku ditenan. Saiki rak modele undangan di WA. Undangan di SMS. Karo wong tuwa ya hadir lah, mani lah Pak ngono kuwi. Kuwi ya ora ora sopan. Wis ora mengunjungi ora ono. Kan ya nek wong tuane ki nduwe HP. Heeh. Nek ora ngirimi sapa? Ayo ngirim donga wae. Aku lah ngirim donga. Wong donga wae ya di HP saiki kok donga ning nggon WA kok ya. Saiki wis berat. Kuwi sik mengganggu jenenge apa hubungan silaturahmine ra ngono. Mlak pengen ketemu kuwi. Nek aku rasa suwe-suwe rek kok. Eh kene ta. Ora apa-apa. Iki wong wektune isih dawa kok. Kesusul. Iki kaya ora jenak ana apa ya. Wis rampung. Apa antarian? Iya, tarian. Aja ditarik dhuwit kok iki masyarakat. Ora iki kabeh sukarela. Gawe tumpeng ya ngono, gawe lampu ya ngono, menghias kabeh engko desane dhewe dihias. Dicet kabeh. Rasah nganggo tarian. Ada tuku cat nganggo apa? Oke toko to. Heeh. Toko cat oke. Oke. Yo ben dijong. Wes ah. Wes ya ngono ya. Gawe lampu hias, bahane sak karepmu. Wes ya, wes.